iso niku, Pak. Iso nggih. Oh, mboten anu, mboten betong. Mboten minta Mas niku. Oh, ngoten. Ambune wangi nggih, Pak. Kados sisa ambune wangi ya. Napa saking niki nasi goreng Pak, sayurane kok kathah, Pak. Sayuran sami. Oh, ngoten. Mau nasi goreng ayam sing sepale mboten pedes, sing sepale pedes banget. Terus apa ya? Sing tunggal mengke cebi, Pak. Tak rembukan sih arep bojoku, Pak. Lah mengke ndamelke siang mengke malah. Mboten apa-apa tak tenggo mau mboten apa-apa. Sik bingung soalnya iki mengke. Biasane ngene. Ngene patokul niku kan kathah, Pak. Akeh ngoten lho nek penawas semarak malah anu nggih. Kita sayuran ini juga seger ya, Pak ya. Tergantung selera ya, Pak.